Prima Multimedia, terima kasih. Wonten sing duwe pelandaan panjenenganipun Mbah Man, monggo jaipongan. Monggo lo Bapak beres ngasto sampur panjenengan, gading kalian juragan berpelas sing duwe kandang ayam duwi e taker gudang. Aduh, Gus
ati. Aduh Gusti, pamujiku bisa kasebatan pegang yuk thank you.
Sampur bagi sampur, debat para bapak tamu undangan meja nomor setunggal yang kula nyuwun kumipun saya Sahudra Pangaksami. Lampai pun sampur, leder, wonten meja nomor kali, ingkang dipun pandegani bapak RT, ya bapak Fitri sing duwe kawasan Brak Kulon. Ingkang baku monggo derek sami memayu bagio, hajatipun bapak Sunarto sekeluarga, mugi tansah pinaringan rayu, widodo. Kali saya elir sampai kalau yuk.